dipun tanjakaken dhateng panjenenganing Reksi Begawan Destarata utawi Reksi Begawan Rangawidura langkung-langkung tumrapipun Endang Gendari menika sampun ngantos anggadhahi rumaosan ingkang semanten. Cubi wonten ing pertapan niki badhe dumawah wonten ing bebendu ingkang tumibeng dhateng wonten tigang janma menika. Lho kok kaya mengkono sananing Si Kresna. Kananing panjenengane kok ngendikan sing semono. Iki mula buka wong tuwa-tuwa iki nganti kaya mengkene lantaran saka panjalukmu terus-menerus anggonmu ndedhek karo para kadang Kurawa ing nguni. Kantimu mung sengkuni anggonmu ndedhek mula nganti kedadean kejahatan sing semono. Lah iku Gendari mula bukaning ana kedadean sing semene iki. Lakonana kahanan iki. Aja maidu sapa-sapa. Pandengen kahananing lakonmu kanggo kawuri kahanan iku. Lah nek ngono Kresna Srinamu kok dene wong esotaken uga aku ya balik. Ditenono dina mburi ya kahananing negara Dwirawati kang tumiba menyang ananing wong Dwirawati. Kena diarani bangsa Wresni kahananing Dwirawati iku ya. Ing tembe mbok menawa ya bakal ngalami jeblong kaya dening kananing dempok pertapan sing tak lungguh iki. Masih gak kok omongno ngono Wresni wis weruh kabeh karo kanan iki wis lakonana kanan iki. Aku gamelok ngrasakno karo kali iki. Kakang menika sabda-sabdaning Kresna. Aduh kaya apa iki Rama kula nyuwun pangapunten Rama. Andro anungko gumeter salira rupa kananing sang pedhaing apa-apa dadi wonten sabda ingkang semanten. Tapi jiling saking Sri Kresna. Pranata menika dewonge Jawantah Bathara Wisnu. Ingkang mandhalma wonten ing Sri Kresna. Dan upamaaken kados dening Tirta Temani ingkang kumibeng ana ing Blangkang Seta. Mboten kenging malih-malih sinebut kawontenaning sabda-sabdaning Sri Kresna ingkang semanten. Lah kaya apa yen kaya mengkene? Ya Bawa sampun benteripun kados mekaten Kakang. Monggo mengalingaken sesarengan nuwun kan ingkang darbe pasti senadyan toh wonten ing dawuh pangandikaning dewa ingkang semanten kala wau ingkang rayi
Mboten angraosaken menapa ingkang dados kawontenaning bebendu ingkang dumawah dhateng rayi. Mboten kaos ing gawata. Monggo sesarengan nyuwun kan ingkang darbe pati manekung kang kawontenaning yang ya dik yen kaya mengkono ayu padha diwiwiti kananing manekung iki. Oh iya. Angles penggaliing sang Begawan Distarata. Pramila kananing Distarata sanalika sedatep suku tunggal. Ngempalaken kananing kanapa. Napa kan baban mawa songo sareng sampun katutup senajan ananing Gendari sareng wonten pangandikaning garwa ingkang semanten nadyan ana basan keteko ora mbobok Gendari uga melu cawe-cawe sanalika jaket kananing nutup babahan Awasana panungune sang Begawan kekalih menapa dening sang Endang Sajuda sageta kasembatan kalih saking menapa kemawon ingkang dipun wontenaken bebendu kula wau dening kananing Dawana tansah mrambat niat sampun boten sedya ibu malih niat sampun boten sedya piyambaking bangga malih namung manut menapa ubaling kawontenaning lampahan sanalika kananing dempok pertapan Jati Jajar kapituliku keblabakan Dawana ngantos sanalika dening mati kobong Begawan Distarata sak sudaraning menapa dening garwane
ndamaken Jairo tuwara Nasdulku dhewe adi wis pipinasti kan ananing yang ora perlu banjur para ngerumpaka karo kananing reksi yaiku Destarata apa dening reksi Rama Widura lan Endang Gendari dina mengko pancene ya wis kaya mengkono iku kahanane kumpul patining padha karo kahananing Bambang Swatama yen Swatama pancene nyata mati ana ing jroning pesanggrahan lamun rong perkara Kartowarma karo Begawan Krepa sing pancen mati keblabak dawana saka penggawening Adi Janaka kan Adisena ya karepe kaya ngono ya bah ora wurung masih bapakku Destarata kepitung iku jenenge bapakku tapi tandane reca nganti mbleduk dadi sewalang-walang ngene iku munggo nyekel aku dadi apa aku slamet reca sing dicekel lan nek pancene nyata bener kaya mengkono wis ora ana yaiku sing dadi penyakiting kraton Ngastina bakal dijumenengi karo barep kakakku iki Yayadi bali menyang pesanggrahan kaya apa kananing sing dirumpaka ana ing pesanggrahan kono kaya apa ya jajal karo maneh putumu jlamprong ya apa putumu iki mendaono bungae ibune pancen nyata bener putra apa iku putra putumu iku bisa dadi bocah sing apik temenan mengkono sebab iku sing digadang-gadang nata ing kraton Ngastina ing tembe wurine merga para putra wis ora ana kabeh siji-siji singgihan kakang meneh ayo jajal yen mengkono ditinggalno kahananing jati jajar kene kaya apa kahananing para kadang-kadang sing ana ing pesanggrahan kono duh Yayi mendane Yayi Kunto pesanggrahan ingriku kawontenaning Bambang Parikesit ingkang sampun petang Joko Kumara kahanane lantaran wonten ing pangembanan wonten ingkang Ibu rinten dalu den Dustaya gege pramila ngantos kados dening Puspa ingkang ketingal wonten ing
taman. Pesanggrahan Pandhawa ketingal pepak kawontenane sampun kaboyong dhateng ing negari Ngastina nanging dereng wonten ingkang saresmi wonten ing pajenenganing Sang Puntadewa wonten ing gari terus mantep pramiwa kawontenaning
Sang Kuntadewa angrangu-rangu utawi angrangkos-rangkos para narendra monta pating negari ingkang kedang rawuhi dhateng ing negari. Awit sumedya menawi sampun panjenengan menika tetep wontening para kadang-kadang Pandhawa Arsa palipun wonten para Pandhawa suwan mangayen wonten ing Jonggring Saloka. Bendang akhiripun main sampun para Pandhawa musna kawontenaning minggah dhateng ing sukuning Gunung Mameru Jamurdwipa minggah terus dhateng ing kasuwargan Suralaya. Busana kedadosan ingkang semanten menika dereng ngantos prapteng nanging kedah ngrantos panjenenganing sang Bambang Parikesit menika menawi sampun Bambang Parikesit kajenengaken para kadang-kadang Pandhawa sedyaning badhe malipun dhateng ing ayunaning para ngantos pangandikaning Sri Kresna kados paran kawontenan ingkang semanten menika. Pramila wonten ing lebeting pagelaran Ngastina Durkala semanten Sang Kuntadewa sampun nelenggahi wonten ing Dampar Benta nanging dereng wonten karesmian dening para putra wayah kados dening Saksi Kirana Danurwenda sama-sama Arya Resmi piyambak ingkang wonten ing lebeting wewengkon negari Ngastina niku amonten nyawiji kananing para putra-putra wayah para Pandhawa niku. Panggalih Sri Kresna namung ngrangkos dawuh pangandikaning ingkang Rayi Simun Semi Aji kados napa ingkang dados sedyaning ingkang rayi kakang kados menapa kakang ingkang pemanggih kakang Nalendra ingkang semanten inggih yayi kawontenan ingkang semanten kala wau tumrapipun ingkang Koko namung manggaken kersa dalem yayi Semi
sampun sumungan yang sadar kang pinurwa samburat angin ngapuron Koko Prabu menawi ngengeti kan pangandikanipun Kakang Nalendra ingkang semanten kala wau lajeng wontenipun ingkang rayi ngrumaosi menawi sampun rampung menapa ingkang dados pakaryanipun ingkang rayi lantaran niku sampun dipun rencangi loro-lopo ngrebat kelawan hak ingkang dumunung wonten ing astaning Hangkara. Rening menika wonten ing astaning Hangkara muka inggih menika boten sanes namung kadang-kadang kula piyambak. Sudara misanan kula pribadi inggih menika Kakang Prabu Duryudana sawarga sentanane wonten ing negari Ngastina iki. Lah samenika kenging sampun. Rening sampun kenging wonten ing astanipun para kadang Pandhawa sedaya, Kakang Nalendra ingkang persasat ageng pejuangipun kelawan para kadang-kadang Pandhawa. Kok sampuna wonten Kakang Nalendra. Mboten badhe kasembadan Kakang menapa ingkang dados lenging sedya tumrap para kadang Pandhawa menika kasembadan. Larening samenika sampun kasembadan, kula badhe nglengseraken kaprabon kelawan negari Ngastina iki. Mila tumrapipun ingkang rayi ngriki namung ngajeng-ajeng badhe sowan mangayun wonten ing ngersaning Sang Hyang Tunggal ingkang sampun nyata-nyata ingriku ngwontenaken ngerca padha ngwontenaken inggih menika kasuwargan wontenaken wonten ing alam baka sapiturutipun jagat saisining menika tumrapipun ingkang rayi ngriki namung ngantos dawuhipun Kakang Nalendra kemawon sampun boten wonten Kakang. Menggah kula tilar dhateng ing alam pengayunan mekaten suwan wonten ing ngersaning Sang ingkang rayi inggih nyemanggaaken posinten ingkang dipun patah lajeng rawuh dhateng ing kraton Mandura. Menawi mekaten kula sumarah dhateng panjenenganing Kakang Prabu. Lah menawi mekaten kula inggih tanggel upami lajeng ingkang raka ngriki ingkang mameling dhateng panjenenganing Koko Prabu ing Mandura. Lah nyumanggaaken kersa Kakang menapa wonten ingkang Kakang Prabu kala wau sampun nanggel menapa ingkang dipun kersakaken Kakang Nalendra. Para tamtu ingriku nanggel perkawis menika awit sedereng-derengipun sampun bangun teki wonten ing jurang. Inggih menika grojokan 1000 jurang gongso sebutane. Nanging grojokan 1000, kitiran 1000. Menika ingkang kangge bangun teki Kakang Prabu Baladewa wonten ngrika. Pamrien menapa nalika semanten boten sanes kejawi kersanipun ingkang Raka Nalendra niki. Lah ning sampun titi mangsa kawontenan menika wonten ing Kakang Prabu Baladewa dipun rawuhaken ngriki nggih. Kula kantun ngering kersanipun Nyayi Semi Aji mekaten kemawon. Lah inggih menawi mekaten nyumanggaaken
Oh iya. Henriku kawontenaning Sang Sri Kresna. Sanalika nglaparaken aji paweling dhateng ingkang Raka nata ing Mandura ingkang bangun teki wonten ing Jurang Gangsa ingkang sinebataken Kitiran Sewu Grojogan Sewu. Menapa ingkang dados kersa-kersaning Sri Kresna ingkang semanten sampun ngantos nyumrapi kan Bratayuda Jaya binangun kala wau. Pramila Sang Kresna sampun ngudalaken kawontenaning aji paweling kados dening gendam ingkang dipun tujokaken dhateng Raka Prabu Baladewa. Ing Jurang Gangsa Kitiran Sewu Grojogan Sewu. Prabu Baladewa sareng kraos wonten ingkang semanten mudarasa ananing Prabu Baladewa. Lah dialah apa wis dadi ananing Bratayuda. Yen wis nata bener dadi mengkono mesti-mestine aku bakal menangi karo Bratayuda. Menika ingkang dados pangudasmaraning Sang Prabu Baladewa. Jengkar saking anggenira teteki Prabu Baladewa. Sareng sampun nata teteki jengkar saking anggenira Mretapa Prabu Baladewa netih kran titian dalem Gajah Denta kanane. Prabu Baladewa den enggalaken lampahing saonjotan sampun prateng wonten ing negari Ngastina. Kinten menawi ing Ngastina niku taksih Prabu Duryudana ingkang jumeneng nata manjing dhateng lebeting kraton Sang Prabu Baladewa. Mas dulurku, mbok dulurku mendane.
ora kaya-kaya jeneng para Adi. Yayi Prabu Semiaji kula lajeng wonten ing negari Ngastina ngriki ingkang Raka mboten mangertos napa-napa lho Dik, kula pun ngantos dipun paiben. Dening wontenipun ingkang Raka pancen nyata-nyata mbangun teteki wonten ing jurang Gongsa. Menika netepaken ngandikaning Adi Nalendra ingkang semanten ingkang Raka menika. Singgan Koko Prabu panjenengan dalem ingkang rawuh wonten ing Kraton Ngastina ngriki ingkang rayi inggih rumaos menawi bingah. Badhe wonten ingkang kinarya sesulihipun tiyang sepuh tumrap wonten ing negari Ngastina niki. Wale-wale menapa Kakang? Wontenipun ingkang rayi ngrumaosi menawi sampun nyata-nyata sumedya anglengseraken kaprabon. Kula namung kepetang ing riku ngudi wangsulipun negari Ngastina mekaten kemawon. Lan mongko samangika sampun nyata kasembadan. Lajeng badhe kula selehaken kula pasrahaken wayah kula inggih menika pun putranipun Angger Angkawijaya. Patutan kelawan wontenipun Ni Dewi Utari putri ing Wirata ingkang sampun nyata kala rumiyin kadhawuhaken kelawan Angkawijaya. Lah Adi Nalendra kaya apa, Dik? Pun Kakang ora ngerti wara-wara banjur ana kedadan kaya mengkene. Menika ingkang kula kajengaken, Kakang. Dados wontenipun Kakang Prabu teteki wonten ing jurang Gongsa menika sajaning mekaten inggih. Ngertosa Kakang menawi menika kersanipun ingkang Raka upami Kakang Prabu Baladewa. Wah. Mboten mbangun teki wonten ing jurang Gongsa mekaten. Para tamtu mboten kasembadan menapa ingkang sampun dados linampan samenika. Lho kok ngono? Kok ngono? Lantaran Kakang Prabu Baladewa ingkang ngasta pusaka Alugara kelawan pusaka Nenggala. Dados menika mboten wonten mengsahipun malih-malih. Kok upaminipun Kakang Prabu mboten mekaten, Antarja ugi tetep wonten tagihan. Awit menapa? Antarja menika inggih kepetang kula rumiyenaken lajeng ing riku puput ing antaka duk rikala jaman tawur kala rumiyin. Jaman kurban kala rumiyin. Kurbanipun nalika taksih Kanjeng Eyang Reksi Begahan Bisma wonten nika. Antarja kula katutaken dados tawur. Tawuripun para Pandhawa. Lah lajeng Kakang Prabu kok upami wonten Pandhawa tamtu lajeng boten wonten kedadosanipun ingkang unggul yudanipun mekaten nika. Antarja wonten mekaten ugi mekaten para Kurawa boten badhe nyekapi mengsah kalian Antarja. Selagi dipun dilati kemawon tapak astaning para kadang-kadang Kurawa sinten kemawon ingkang kenging latining Antarja pratamtu ing riku ngemasi senadyan Kakang Prabu pribadi nggih mekaten. Oh, dadi ngono ya Dik karepan para. Lah selagi iki ngono mbok dikandakno biyen-biyen sithik pun Kakang iki jeneng gak ngongso-ongso rasane kepikiran iki. Lah nek ngene iki pun Kakang malih ora ngerti apa-apa. Lah inggih ning menika sampun mangertos lajeng kados pundi malih panjenengane Yayi Semiaji badhe nitipaken kelawan wontenipun si inggih menika ingkang wayah parikesit kala wau. Parikesit menika badhe nrami pajumenengan ing negari Ngastina mriki. Menawi sampun cetha nrami lah Yayi Semiaji Adisena Adijanaka Nekula lan Sedewa menapa dening inggih menika Adi Ratu Ayu Dulpadi inggih lajeng nderek bidal pindah dhateng ing Jombring Saloka sowan ngayunaning Ratu ning Jawata.
Apa bener kaya mengkono Adi? Inggih kesinggihan Kakang nek menika mboten lepat sampun wontenipun. Lah yayi kados pundi yayi kawontenan menika? Kula nyuwun supados wontenipun parikesit dinten mangke ugi mekaten dipun jumenengaken wonten ing nagari Ngastina dinten mangke. Menika taksih dereng wonten panggulawentah ingkang prayogi dhateng inggih menika panjenenganipun Kakang Prabu Baladewa. Mangke Kakang Prabu ingkang gulawentah kelawan wontenipun wayah kula pun parikesit menika. Lan menika menapa inggih lajeng wontenipun parikesit samenika dipun ajak dhateng ing Juranggung. Lah menawi mboten ngaten gulawentah menika kados pundi? Kersanipun duka dinten duka kalih dinten wonten ing Juranggongsa menika dipun gulawentah lan Kakang Prabu Baladewa. Apa kaya mengkono Adijanaka kaya Lenggana putra wayah para banjur kaya mengkono kahanane. Kula inggih Lenggana nanging watonanipun kalian inggih menika ingkang ibu. Putra kula pun Utari menika. Lah kaya apa Nini Utari kahananira apa ya gelem nderekaken klan putranira kang menyang ing Dempok Pertapan Juranggongsa. Menawi ngaten Wa Prabu wontenipun ingkang putra inggih nyemanggaaken kemawon. Sampun tamtu wontenipun kula lajeng nderekaken dhateng putra kula pun parikesit dhateng Dempok Pertapan Juranggongsa menawi ngaten. Lah ya yen kaya mengkono ya nyuwuna palilah kelawan maratuwanira apa dening panjenenganing Kakang Nalendra ing Diwarawati. Menawi ngaten Rama kula aturi paring urdi widayat Rama kan ingkang putra utawi wayah. Iya Mas putraku, sliramu ya uga tak rewangi nuwun muga sing tabah anggonmu ndidik lan mulang kelawan ananing si parikesit. Singgihan menapa ingkang dados kersa dalem Rama Janaka. Wanalendra kula aturi paring urdi widayat inggih Wanalendra. Iya, nggih perkara kahananing pun waya uga mengkono. Nenuwun kan ingkang darbi pasti muga putramu bisa tetep ana kaperluan kang maton ana ing kraton Ngastina kene dadi pengayomane wong ing negara Ngastina iki kabeh. Singgihan mangaten merga dening ing Ngastina iki ya dudu sapa-sapa. Kena tinembungaken putra-putra ing negara Ngastina iki ya putra Pandhawa kabeh kapitung kaya mengkono. Singgihan Mas putuku parikesit sliramu ya uga mengkono sing temen ya nak. Singgihan Kanjeng wa menawi ngaten wontenipun ing menapa Kanjeng ingkang putra inggih namung nyemanggaaken ngaten kemawon dawuhing Kanjeng Ibu. Uga pun waya mengkono ya parikesit sliramu sing temen anggonmu ngudi menyang kawruh ben ana gantine tumrap ananing sing tuwa-tuwa iki. Nuninggi kasinggihan dawuh dalem Kanjeng Ratu. Menika Kakang Prabu wontenipun Utari kelawan parikesit kinajak wangsul dhateng ing Dempok Pertapan Juranggongsa. Menawi sampun nyata inggih wangsul dhateng ing Juranggongsa. Mangke menawi sampun titi wanci penuh wonten ing kasmerpan kraton, kula aturi mangsulaken delasan ingkang ibu menapa inggih dipun wangsulaken dhateng negari Ngastina. Ya Dek, lah sak pungkuring pun Kakang kangge tetep jumeneng nata iki. Inggih panjenenganing Yayi Semiaji ingkang persasat nengga wonten ngriki. Kados dene gantosipun inggih menika Paman Prabu Destarata nalika jumeneng nata wonten ing negari Ngastina. Oh iya Dek, kaya mengkono ya pun Kakang ya ngestokno apa sing dadi kersaning para kesepuhan-kesepuhan iki. Kasinggihan mangaten Kakang Prabu dawuh pangandikane. Oh iya. Kananing parikesit kelawan Utari.
sanalika kinanti Kang Prabu Baladewa derek kondur dhateng ing Dempok Pertapan Jurang Gongso arsa ginurawentah dhateng ing Dempok Pertapan Jurang Gongso iya Pajar sing penggalih tumrapipun ingkang Raka Dupi. Muningani wonten ing inggih menika wayah kula pun parikesit Yayi Prabu. Nadyan to wontenipun ingkang rayi inggih mekaten Kakang. Rumaos menawi bingah tamtu ing menika negari Ngastina mriki badhe wonten ingkang anrusaken lelampahan kados dening ingkang rayi mekaten menika. Mung ingkang kula tingalaken kejawi namung Kakang Nalendra mboten wonten. Dereng ngantos rampung pangandikaning. Koncap ingkang mlajeng kekapangan patih tambak ganggeng ngaturaken menawi wonten mengsah ingkang datengi.
Kahananing sliraning tambak ganggeng. Wah menika wonten setunggaling putra saking Bana Keling inggih menika putranipun Jayajirata ingkang badhe mlebet dhateng ing lebeting kraton Ngastina awit ngrumaos yen putra-putraning Dursilawati menika garwaning Jayajirata. Lah mongko wonten ing badhe mlebet dhateng kraton Adisena, Adijanaka, kakangku jliteng. Apa sing dadi maksud? Putraning Jayajirata. Putraning Jayajirata dina mengko ngleboni menyang ing kraton Ngastina sakbalane. Lah dialah jlamprong ayo dinyatakno.
kahanane wong sing ora petus Pranata Praja rumangsa bakal ngrebut karo kahananing kraton Ngastina. Sliramu kena tinembungaken putraning Dursirawati, putraning Jayajirata, putra mantu saka Distarata. Bakal njaluk kahananing kraton Ngastina. Terusno anggon nundi Sentaki aja melu-melu Rejuna Sena kok ngendika kene. Iki mungsuhing Arya Sekumbi kang pancen nyata bener-bener ngrampungi karo kraton Ngastina. Wah, mati dening Sentaki kananmu. Nengah-nengahi perang sampun wancine kendel. Awit menika sampun titi wanci telas wancine. Pramila lajeng dipun wontenaken ing riku para dewa ngrentaken ganda wangi, ganda arum gandane ingkang dumawah wonten ing negari Ngastina. Duk rikala semono pajumenenganing Sang Puntadewa ayem tentrem kananing kaya ana panutup sing teka.